Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged maknani riyaya Natal kanthi langkung lebet supados saged dados srana anggenipun kula panjenengan ngabdi Gusti. Gusti Allah ingkang sampun kersa tedhak ing alam donya dados manungsa menika pepadhanging donya ingkang nyunarake sih katresnan lan kawelasan dalem marang donya marang umat manungsa. Ananging rawuh dalem menika boten sedaya tiyang purun nampi purun tinarbuka. Mila anggenipun sang pepadang nyunari manahipun saben tiyang boten saged tinampi kanthi lancar, betahaken wekdal sing dangu saengga sang pepadang estu diakeni lan dipitados dening donya. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi Simeon ingkang nampi kesempatan pinanggih kalian sang timur sang pepadang rikala disucikake brayatipun wonten ing padaleman suci. Simeon estu ngraos bungah awit kepareng ningali sang pepadang ingkang nyunarake katresnan lan kawelasaning Allah. Simeon estu ngraosaken kabegjan mila lajeng ngidungaken kasaenaning Allah tumraping donya. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 2 ayat 21 ngantos dumugi 3 gangsal. Bareng wis tekan wektune Ibu Maria nucekake salira miturut anggering Nabi Musa, Gusti Yesus nuli diasta Rama ibu dalem menyang Yerusalem perlu dicaosake ing ngarsane Pangeran. Awit ana ing angger disebut mangkene, kabeh bayi lanang sing lair pembarep kudu dicaosake ing ngarsaning Pangeran. Kejaba iku perlune uga netepi dawuhing Pangeran caos kurban puter sak jodo utawa piyek loro. Ing Yerusalem nalika semana ana wong aran Simeon sing ngantu-antu rawuhe panglipuring Israel. Simeon mau wis nampa wisi ing Hyang Roh Suci, ora bakal ngalami pati sadurunge nyumurupi sang jinebatan. Lan kanthi wangsiting Hyang Roh Suci, Simeon pinuju sowan ana ing padaleman suci nalika sang timur Sri Yesus disowanake mrana perlu netepi kalumrahaning angger. Simeon nuli nambut sang timur dibopong-bopong karo memuji Allah ature, Gusti, kalilanana sakmenika abdi dalem mundur kanthi tentrem, jer mripat kawula sampun saged nyawang karahayon dalem ingkang kacawisaken tumrap sedaya bangsa, ingkang jumeneng pepadang tumrap para bangsa lan jumeneng kaluhuraning umat Israel.
Dene Rama Ibu Dalem ngungun mireng ature Simon mau. Sawise iku Simeon ngucapake berkah lan matur marang Ibu Maria. Sang Timur menika pinasti njalari dawah tuwin tanginipun tiyang kathah ing Israel lan jumeneng pratandha ingkang nuwuhaken dredah. Dene manah panjenengan badhe jinaja ing pedhang amrih binuka pikiraning tiyang. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi reaksi saksampunipun Gusti Yesus Sang Mesias Sang Jinebadan menika miyos. Salah setunggal ingkang dipun ketinggalaken dening Injil injih menika Simeon ingkang dilalah amarga nampa wisi ing Hyang Roh Suci pinanggih kalian Sang Timur ing padaleman suci. Lan Simeon estu ngraosaken bungah awit kepareng ningali nyawang Sang Pepadang Jati ingkang nyunarake sih katresnan dalem lan kawelasan dalem marang umat Israel sing estu diantu-antu dening Simeon lan tiang-tiang rikala semanten. Mugi-mugi kula panjenengan sami kados Simeon saged ningali lan maknani riyaya Natal boten namung sekedar pahargyan misa bar kuwi rampung, ning mugi-mugi nggih asung pitedah tumraping iman kapitadosan kula panjenengan bilih Gusti Yesus menika Sang Pepadang sing nyunarake katresnan lan kawelasan dalem lan nuntun margining gesang kula panjenengan. Pancen kados ingkang dipun ngendikaken Simeon marang Ibu Maria, Sang Timur menika pinasti njalari dawah tuwin tanginipun tiyang kathah ing Israel lan jumeneng pratandha ingkang nuwuhaken dredah. Simeon sampun ngramalaken bilih miyos dalem Gusti Yesus menika marakake dredah, marakake sulaya pro kontra. Mila yen kula panjenengan ningali riyaya Natal menika marakake pro kontra. Wonten ing saperangan gereja Kristen umpamane nyuwun sewu le Natalan ing mangsane mangsa Advent ana ing gereja Katolik sadurunge tanggal 20 wis Natalan utawa wis bar mangsa Natal. Menika nggih nuwuhake pro kontra. Wong durung riyaya Natal kok wis Natalan. Dereng malih yen magayutan kalian ngucapke selamat Natal. Menika nggih nuwuhake pro kontra. Ana sing setuju, ana sing ora setuju. Menika nembe istilah Natal. Dereng malih bab Gusti Yesus. Rikala semanten Gusti Yesus nggih wonten sing pitados tinarbuka bilih Gusti Yesus menika Sang Kristus, Sang Mesias, Sang Jinebadan. Ning saperangan sanesipun nggih boten pitados. Mila lumrah menawi rikala Gusti Yesus makarya wonten sing pengin nyrekal, pengin nyirnakake, pengin nyingkirake Gusti Yesus. Lan boten namung Gusti Yesus, para penderek dalem, para murid dalem ya terus disrekal, disingkirake, dialang-alangi. Menika nggih dados pratandha dredah. Lan Ibu Maria piyambak ugi bakal ngalami tanda kutip lara ati. Dene manah panjenengan badhe jinaja ing pedhang amrih binuka pikiraning tiyang. Jejering Ibu ingkang binerkan ing Allah lan dikersakake Allah dados Ibu dalem Sang Kristus pranyata nggih ngalami lara ati. Amargi menapa? Kathah nggih wonten ing saperangan devosi wonten devosi 7 duka Maria
Ing mriku ketingal kados pundi Bu Maria nggih berjuang anggenipun ngampi-ngampingi putra kinasih, anggenipun nampi putra kinasih lan sapanunggalane ingkang pranyata nuwuhake dredah wonten ing gesang pasrawungan. Lan Ibu Maria kanthi setya bangun miturut dumateng Allah lan karsaning Allah. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.